Lek ini barongannya memang begini apa gimana ini Lek? Tolong solusine Lek iki enek sing kurang ya Lek iki barongane Lek. Piye iki Lek? Oke teman-teman, selamat pagi. Dadi iki jauh esuk delok ta. Mataharine urung muncul lho. Srengenge lagi muntup-muntup ki aku langsung gawe video teman-teman. Cara wong kerja ki aku paling berbakti dhewe ya teman-teman. Cara wong kerja ki aku paling anu ki, paling meruput dhewe, liyane rong budal ki aku wis budal dhewe teman-teman. Jadi ki enek barongan lha iki lho. Iki karo wonge kon nge-review sak pot-pote. Soalnya akeh sing kurang teman-teman. Jadi kurange ning ndi? Terus bar ngono apa nek ngarani iki kelebihane ning ndi? Lah iki kongkon nge-review, kongkon revisi popo ngono kae. Pokok kon nilai ngono kae teman-teman, sing kurang sing ndi, sing wis apik sing ndi lah ngono lho teman-teman. Jadi nanti kita review yang ini iki lho, delok sawangare koyo ngene. Bayuh ki cara apa barongan ki model tren terbaru ya teman-teman. Delok ndase. Lho, enek sungute barang lho. Lho. Sungute seperti ini ya teman-teman. Delok toh kaya ula weling iki lho. Kaya ula weling teman-teman iki lho. Putih yeng ngene ya teman-teman lho. Enek putih yeng ngene iki. Terus ki yo enek anokane iki. Apa iki? Upil iki. Apa iki? Anu ki bekas lem cuman ora di apa? Ora dicat ya teman-teman. Makanya kaya upil. Iki lho. Lho, kaya upil. Jadi untuk sungute iki klasikan ya teman-teman. Terus untuk jamange, lah iki jamange iki kelihatannya apik tapi ki akeh kurange teman-teman. Kurange di mana? Lah iki kita review sambil kalian fokus teman-teman. Soalnya iki pengrajine mestine ngantuk ya teman-teman. Pengrajine ngantuk akhirnya ya wis lah ngene iki dadine. Lah iki pertama-tama nah kita panjatkan puji syukur ya puji syukur iki lho teman-teman. Lah iki lho untuk patran iki ya teman-teman, cate patran iki lah iki lho teman-teman, ketok pora. Jadi dirimu nek nonton aja karo turu-turu teman-teman, kok malah keturun jadi malah ora fokus. Jadi nek nonton iki karo ngopi-ngopi lah kaya aku ngene iki, ngopi dhisik. Lah ngene iki lagi nonton ya teman-teman iki lho. Jirolu lah iki kan bunder ngene. Terus yang kene lah iki Jirolu iki lho teman-teman. Lah iki Jirolu ki jejer-jejer mengisor ngene iki enggak sama ya teman-teman. Lah iki gak podo. Asine kan jret-jret ngene karo iki. Lah iki ben podo. Iki enggak sama teman-teman. Sing kene iki Jirolu ki guantet kabeh, sing kene iki dhewe-dhewe. Lah iki nomor 1 ya teman-teman. Kita taruh di atas aja teman-teman. Anu deleh meja. Lah iki lho anak gondele barang, gondele ora tak pasang teman-teman. Lah piye gondele cuwilik kata kaya susu manuk ngene lho iki. Dadi gondele iki ora tak pasang kok ben anu lah. Ben wonge tuku neh. Ben wonge tuku neh ya teman-teman gondele. Lah gondele kaya susu manuk ngene lho iki lho. Modele kaya susu manuk kate kuwecil ngene terus barongane iki ukuran 23 besar koyo ngene. Jadi ya wis ora tak pasang lah. Ora iki ae engko ben tuku neh. Wis biasa ya teman-teman, bakul iki trik bakul ngene iki teman-teman, jangan ditiru ya teman-teman. Jadi iki khusus di barongan jaranan iki, trike bakul iki khusus di barongan jaranan teman-teman. Iki deleh kene sik. Lah kene lho. Terus ndi meng kan kene ya teman-teman. Lah iki terus kita lanjut ke sini. Lah iki sama. Iki sama ya teman-teman. Kene karo kene iki padha. Terus iki jret. Iki ning kene iki tengerono ya teman-teman. Lah iki tengerono jadi melengkung kene. Kenene iki. Terus yang iki, lah iki enggak dicat teman-teman. Lah iki ora dicat. Lho, jadi iki beda teman-teman. Iki beda. Iki kesalahan nomor 2. Iki kemungkinan ya aku ora iso nyalahno pengrajin, ya ora iso nyalahno sing tuku ya teman-teman. Soalnya aku ora roh petonge piye. Terus bar ngono ki apa nek ngarani ki prosesnya kok piye aku ora ngerti. Jadi ki mau aku kongkon review sak pot-pote, jadi sing salah iki. Lah iki ora dicat. Sing kene iki mung dicat. Lah iki. Terus iki pojokan ki karo kene oh padha.
Tapi jiro. Sing iki jirolu. Lah iki ra padha teman-teman iki lho. Sing kene mek loro, ki asine ning kene ya teman-teman nek tomo 3 jirolu ki mase berarti ki ijone ning kene ya teman-teman. Terus iki ijone iki. Lah iki ora dicat teman-teman iki lho. Niki lho ora dicat ki asine biru mlungker ngene teman-teman. Lah biru mlungker ngene, tapi ki ora nutut teman-teman iki lho mandek kok kene. Lho iki biru ngene. Terus sing kene, ndah iki malah apa nek ngarani iki biru tok tapi ora ditutupno cete teman-teman iki lho. Delok. Lho, biru tok. Terus ki ning pojokan, lha iki ora enak iki. Ora enak iki asine kan ning pojokan kene teman-teman. Sing iki, lah iki. Lho. Jadi ki asine ning kene ijone iki. Jadi beda lagi. Terus ki anak abu-abune iki. Anak abu-abune teman-teman iki lho. Sing kene ora enak iki paling arep dicoret abu-abu kok piye iki? Apa terah coret ya teman-teman? Lah iki. Jadi sing kene enggak ada. Terus iki, lah iki malah pink tok teman-teman, kathek pinge kuwalik iki lho iki. Jane iki ijo ngene ya teman-teman. Ijone enggak ada teman-teman lah iki. Sing kene. Lah iki enak iki enak ijone. Jadi tengerono ya teman-teman ki ngisore plungkeran ki lho iki. Ijone kuwalik ki, ijone jane ning kene, pinge ning kene teman-teman ki kuwalik. Lho ki ora enak ijone. Terus ki pojokan karo pojokan. Lho padha. Terus ki jirolu. Oh gak padha teman-teman iki. Gak padha teman-teman iki. Lah iki. Jadi ning isore biru pas. Lho ning isore biru pas sing iki. Sing iki kacek siji ya teman-teman. Lah iki. Lho kacek siji. Terus barno sing kene iki, lha iki. Oh iki yo gak padha ya teman-teman iki. Lah iki yo ora ditutokno, jan iki dienggokno nah mlungker nah teman-teman. Iki ora tutuk iki. Yo mbuh ngantuk ya teman-teman, paling ngantuk iki pengrajine mestine yo mbuh ngantuk terus isuk apa nek ngarani iki langsung di-clear tangi turu. Oh iki wis dadi, langsung di-clear yo kemungkinan ya teman-teman. Dikira wis dadi, soalnya iki ngroweni jamange teman-teman. Lah iki gak diungkerno pisan iki, liyane wis mungker iki. Lah iki. Terus ki ndi meng dlogo lali aku. Jiro. Iki lho teman-teman, lah iki lho jiro. Duh, iki kok gak enak iki. Oke, enggak ada teman-teman, ki satu tok. Sing kene 2, jiro. Sing kene siji tok. Terus iki pojokan karo pojokan ki betul teman-teman, ki enggak ada yang keliru. Sing ki siji loro, sing kene siji ya teman-teman. Lah iki keliru ki. Bagian buta ki wis apik ya teman-teman. Jadi butone ki wis ganteng ki, wis apa nek ngarane wis istimewa lah butone ki teman-teman. Jadi kan usume untuk buta model ngene iki semua ya teman-teman. Sing saiki iki model animasi cartoon utawa apa vektor ya teman-teman. Vektor ngono kae lho, kartunan ngono kae lho teman-teman. Jadi nek kartunane butone seperti ini. Nah iki keren iki, keren teman-teman iki butone jan guala iki. Butone masuk terus bagian sini lah iki. Iki agak sedikit mawut ya teman-teman. Lah iki plungkerane enggak sama iki mbuh modele piye. Jadi iki beda-beda teman-teman. Lah iki menggoke keluar, sing iki ke dalam ya teman-teman. Lah iki lho. Jadi iki mlungker rene sret, sing iki mlungker rene sret. Lah asine teko kene ya teman-teman, kok kene mlungker rene. Lah nek madakno karo ki lho teman-teman. Lah iki jadi ki enggak sama, terus ki juga enggak sama teman-teman. Jadi nek gambar lincip-lincip seperti ini ya teman-teman, ki untuk yang belajar ya teman-teman. Kayak saya ini juga masih belajar lagi. Nek gambar lincip-lincip seperti ini ki diutamakan sama ya teman-teman. Yo gak wajib lah, tapi ki nek iso ya dipadakno teman-teman. Lah iki jiro lupatmo. Lah iki lho gak padha teman-teman. Jadi nek iso ki dipadakno, digambari karo petelot sik lah teman-teman, kayak ngene iki lho teman-teman. Lah iki
Jadi ini tak gambari petelot dulu teman-teman loh. Kayak ngene kini tak gambari petelot. Nah ini sudah tak grenjeng ya teman-teman. Delok grenjengane mengkilat sekali, juga sudah tak clear teman-teman. Loh, sawangar. Cuman ya ngene iki lah teman-teman, garapanku juga jelek ya teman-teman. Lah iki terus untuk iki ne ndino. Iki lho. Nah iki lho kembangan iki lho teman-teman. Jadi saya pengen review kembangan iki keliru ya teman-teman. Ya bukan keliru cuman diperbaiki lagi teman-teman. Nek iso ki sing bagian kopong seperti ini. Lah iki kan ibaratnya kopong ya teman-teman. Iki kopong iki. Nah ini digambari aja teman-teman karo petelot. Digatokno seperti ini. Nah ijo ini kan asine iki ijone gede mudah lincip ini ya teman-teman. Untuk lombokane popo iki, kembangan-kembangan iki. Asine gede terus mudah cilik ngene. Lah iki nek pomo iki asine ketot kene teman-teman. Jadi sing bagian iki lah iki sing ijo sitok iki asine ketote kene teman-teman. Nek diketotno ijo iki malah ijone tumpul ngene teman-teman. Lah ngene. Jadi untuk yang belajar ya teman-teman, nek sing wis iso gak usah teman-teman. Lah iki untuk yang belajar teman-teman. Lah iki asine diketotno kene. Wampri iki ketok ngelincir-lincip ngene teman-teman. Sing bagian ijo iki ketote iki ya teman-teman. Terus bagian kene, lah iki kan dimastok teman-teman. Iki asine juga ijo teman-teman, digambar ae pakai petelot seperti ini. Lah iki juga gambaran sendiri ya teman-teman. Nah ini gambaran sendiri iki ora nek tatane iki momplong iki, enggak ada tatane sama sekali. Cuman iki tak gambar dhewe lho. Ya memang kewecil ya teman-teman iki cuwilik iki jone iki. Jadi ampriye ketok engko nek digawe utawa ge sawang-sawangan iki ketok mewah lah iki bisa digambar sendiri teman-teman. Terus untuk iki ne lah iki nek iso warnane jangan biru semua ya teman-teman, tapi biru, pink, biru lah seperti ini. Iki kan padha koyo jamang kucingan teman-teman. Jadi nek iki kan biru tok iki. Lah iki. Tapi yo selera ya teman-teman. Jadi ora kudu apa ngono kae. Wajib ora ya teman-teman, tapi iki selera. Lah iki nek iso sing bagian tengah iki pink teman-teman. Pink utawa kuning juga keren teman-teman. Loh iki kan biru semua. Terus untuk iki, nah iki ini lebih simpel ya teman-teman. Jadi iki permainan warna, iki sing ra ngerti kok sewangar yo nek didelok kok waduh. Lah ini pemandangan teman-teman. Jadi kita fokusnya yang ngernik-ngernik seperti ini. Tapi nek asline dideki, lah iki permainan warna teman-teman. Jadi ngecat iki cuma abu-abu karo pink tok. Lah iki terus iki dicoret-coret hitam iki ben ketok rame teman-teman. Ki ngecate meh padha kaya barongan devil utawa barongan ngono kae lho teman-teman. Ganesha ngono kae kan engko ngecate dikai titik-titik barang kuwi kan ben ngrewenik teman-teman. Asine kan ya suwimpel ngono kuwi teman-teman ngecate. Cuman ku nek titik-titike nek hitam-hitame jadi ngrewenik seperti ini. Lah iki loh iki kan ketok ngerowenik teman-teman. Jadi tak zoomno ya teman-teman. Kita zoomno lagi. Lah iki permainan warna semua teman-teman. Terus untuk birune wis apik lah iki wis apik teman-teman. Ki liyane enggak ada masalah ya teman-teman, wis apik semua. Lah iki cuma iki tok teman-teman, ki jangan dijo seperti ini. Yo nek iso dicat lah kuning utawa abu-abu apa nek iso. Lah nek ngene iki cepet teman-teman, iki nyari kecepatan iki. Nyari kecepatan, jadi mek dipolos tok terus dicoret-coret seperti ini iki ampriye cepet. Kan asline harusnya kayak gini teman-teman. Lah ngecate kan ngene iki ngrewenik ngene iki. Lho. Jadi sampai buntut iki ada abu-abune barang. Cuma nek pengen cepet yo seperti ini ya teman-teman. Lah iki cowopet iki ngecate. Loh, terus untuk siunge ya teman-teman. Di siunge iki. Lah iki lho. Iki enggak kelihatan teman-teman siunge iki. Siunge ora ketok. Lah iki lho. Jadi siunge jangan dimas ya teman-teman, soalnya iki tempuk karo kene teman-teman. Nek didelok kadoh ki lah, delok teko kene lho teman-teman. Lah delok teko kene iki koyo apa ngono nek
disawang kok adoh. Nek dideki barang ini yo kurang jelas ya teman-teman. Nek siung iki kan siunge gathukane iki teman-teman. Lah iki ning siunge kan ada dua teman-teman. Siunge kan mancep ngene kayak siung babi ngono lho, siung celeng ngono lho teman-teman, kiwonengen. Lah iki sing bagian kono, teman-teman. Sing bagian kono karo kene iki beda teman-teman. Lho. Jane sing iki dipadakno karo iki ya teman-teman, apriye ketok jelas. Ya mbuh tapi ki angen-angene pengrajin beda-beda ya teman-teman. Jadi ora iso dipadakno. Mergo kreasine dhewe-dhewe. Terus iki iki kok dimas tok Mas. Lah iki soalnya warnane sudah mati teman-teman. Makane iki sing tengah iki dimas tok. Nek pomo iki dijo, ijo pink. Lah iki kok tengahe iso dicat teman-teman. Berhubung ki warnane biru terus pink, terus kuning, terus pink ki warnane wis digawe kabeh jadi tengahe bingung arep kaya warna apa iki. Lah iki dadi ya dimas tok seperti ini. Ya wis nek jamange iki nek kok adoh ya wis keren ya teman-teman. Jadi pomo dibuat main barang ya wis apik iki. Cuman gara-gara wonge pengen direview sak empot-empote sing salah sing ndi sing bener sing ndi lah iki malah tak review seperti ini. Jadi sing salah ya ki mung lah. Ki enek sing kurang teliti ya teman-teman. Jadi saurunge di-clear ngene iki bisa dicek lagi teman-teman sing keliru sing ndi, sing apa nek ngarani sing bener sing ndi lah bisa dicek lagi sebelum di-clear ya teman-teman. Terus untuk pinggire nek susah seperti ini teman-teman ngecate. Lah seperti ini susah soalnya banyak banget iki kiwonengen iki harus sama teman-teman. Jadi kanan kiri iki harus sama. Iki yo dihitung ya teman-teman. Iki yo ora saka rangger jadi ngecate iki juga dihitung teman-teman. Cara kene jiro lupatmo sing kene telune nabrak. Terus sing kene iki yo telune nabrak teman-teman. Jirolu lho nabrak, terus papate nabrak saithik. Lah iki papate juga nabrak saithik. Jadi lebih susah ya teman-teman. Lho. Lebih susah ngecate. Cuman yo ki nek bagine orang yang beli ketokane angel sing ngene iki teman-teman. Padahal ini nek bagine pengrajin malah aras-arasen yang garap iki kuwi teman-teman, kiwonengene kuwi sing garai aras-arasen. Soalnya lama banget teman-teman kene. Pinggirannya kayak dihitung semua ya teman-teman, kanan kiri wis sama. Jadi ora sewoko rangger ora ya teman-teman. Terus nek ngene iki bagi pengrajin iki gampang teman-teman. Soalnya ngecate mek gini-gini tok lah. Kenceng-kenceng ngene tok terus iki kan permainan cat hitam ya teman-teman. Dicoreti jadi lebih gampang. Terus untuk ndase iki garapane Mbah Bejo teman-teman, ukuran 23 iki Mbah Bejo Surabaya ya teman-teman. Untuk cete iki bocil lha iki. Mbuh wis lawas tapi teman-teman iki. Wis boncal semua. Iya nek ilate ki sungute jan ra nurokno wong ki sungute ra iso nurokno wong ki teman-teman delok to. Bah ngene. Mendek ya teman-teman iki. Terus untuk belakangnya lha iki nek klintinge banyak banget iki kemarin baru tak pasang jamange teman-teman. Jadi jamang ini baru tak pasang. Lha iki pakai blengker 3. Klintinge iki wonge wis masang kok kono teman-teman. Jadi karek ngencep notok. Terus belakangnya juga ada gambarane. Lah iki. Gambarane kewereng seperti ini. Delok to. Pah. Golak tenan iki. Loh. Iki vektor ya teman-teman. Kemungkinan iki nyontoh ning Google teman-teman. Soalnya aku kadang yo golek-golek ning Google. Gambar-gambar ya aku golek-golek ning Google teman-teman. Makane ya mestine iki nyontone ning Google iki. Ya kalian tulis buta vektor ngono utawa buta kartun ngono engko keluar semua teman-teman jenis apa ae. Iki pakai blengker 3 terus klontonge. Lah iki lho. Delon. Klontonge tak kei emas teman-teman. Loh, enak emas ini 6 gram ya teman-teman. Iki 6 gram. Terus yang kene iki
Nah iki juga 6 gram. Jadi iki totale 12 gram ya teman-teman. Iki harganya mahal banget teman-teman iki lho. Delon anteng putri iki lho. Anteng putri iki. Wah, kayak ngene emas e lho. Asli teman-teman iki, asli emas iki teman-teman iki. Iki 6 gram. Iki 6 gram nek dijual dapat wedhus 2 ya teman-teman iki dapat wedhus 2 teman-teman. Yo jajal kok nek ke omah iki ben ditawakno karo bocah ning toko Semar ya teman-teman. Ben ditimbang kok nek bener 6 gram iki berarti saya betul teman-teman iki. Delok to. Emas e jan ruwenik seperti ini. Untuk namanya iki enggak ada namanya iki, kopong iki engko ben ditulisi bocah. Jadi bocah belum bisa apa nek ngarani iki. Ya nulisilah. Duitnya masih belum ada ya teman-teman, masih menabung. Nek jamangnya iki sudah keren teman-teman, jamangnya apik iki. Apik, cocok karo ndase. Ada anak opo iki lho ijo-ijone barang ngene iki. Payu. Jajal kita cek kodame ya teman-teman. Delon. Kita cek kodame. Oh iki rambutnya yo ngene bek. Iki lho rambutnya. Yo gak anu iki jane iki abang iki ning jerone oren ya teman-teman. Tapi ya apik lah, wis apik. Jos delok nek kados jos teman-teman. Payu. Jan muwening tenan. Kita cek kodame sik ya teman-teman. Ibat nyamuke kita taruh di sini. Rokok kuwi sampai entek teman-teman. Wah, bat nyamuke mati tibake. Bat nyamuk gak mekane teman-teman. Lah iki lho. Ini dupa Kalimusada ya teman-teman. Kita cek dulu kodame. Bismillahirrahmanirrahim. Tak cek iki. Kira-kira iki kodame Naga Sasra teman-teman. Iki koyoke kodame Naga Sasra. Soale delok to. Bentuke jan kaya naga kathek. Jamange warnane ijo-ijo enek monster barang iki berarti iki Naga Sasra ya teman-teman iki kodame Naga Sasra iki Sasra. Naga Sasra kok Sasra. Naga Sasra ya teman-teman iki kodame. Lho, wis nggo anteng. Wah. Jan ra umum tenan iki. Lho, delok to. Butone tok lho, payu. Enak ikine barang rambute iki. Ki opo ya teman-teman iki? Ki opo iki? Kuping opo-opo iki teman-teman iki? Lha iki lho teman-teman. Opo ya kira-kira iki? Sing kene bareng. Bolah pokok iki teman-teman. Jadi untuk review nih hari ini lah iki barongan ijo-ijo. Ki yo apik iki. Iki. Oh iki ora padha tibake kene ngene kene tutol-tutol ngene ya teman-teman iki. Kaya ula anu iki. Ula blirik, ula apa ngono kae, ula derik ya teman-teman iki. Iki lho, apik ya. Lho. Kilate bareng peh. Wes ngono teman-teman kok dilanjut ning video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juas.